Ngono. Oh. Iya. Gen campur sarine ketok yo. Bolocok Ayo. Siji wae. Ya wis gak apa-apa, Mbak. Kowe yo gak goleke sapa-sapa lho. sing kene memek kaya jujur mentari ini. Lah iya goleke penyanyi dhek iki kok ya. Saiki wis kapatok banjur digesek. Ambil aku tuh. Tahari. Cek sithik apa jek akeh kuwi? Kaya siji wis iki wis aku.
Jan tari ya melet. Kanca-kanca bisnis-bisnis Iya, iya, iki iya, jenenge iya. bisnis Sak sak ngene karemu. iki. Ya. MC-ne mung Saiki Yo. banjur raja rasa jemu ati lakon wis katamu Iya. Matur nuwun, Pak Mas Jok, Mas Jok. Yo. Salalala. Asik sok. Bagus. Sliramu wis tak aturi golek bojo sing ganteng kaya aku iki kasane sliramu digawe lara ora urung saikine dadi rondo Nanging piye kopi mau wis kebaca Ibaratku ora bakal dadi Asik. Mula ketemu iki tanpa Ayo joget-joget. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo Alah yo. Asik-asik. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjimu biyen aku sagung ngenteni. Kuwilen aku mugut hati judune Ora kena prawane tak empeni rondone. Hey. ora ngono sampeyan sabar ngenteni Sing kasalo sing rewang. nyatane tresnamu tulus lan suci Ya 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 ya. tak suwun sing gedhe pangapurane agung tresno bebejuan saklawase Asik. asal Asal. Ah terima kasih ayo bosku Ayo ayo ayo. ayo bosku bosku Terima kasih bosku. Sika
kena prawane tak enteni rondone Ora ngono sampeyan sabar ngenteni la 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 nyatane tresnamu tulus lan suci asik sing tak suwun sing gedhe pangapurane Kondom tresno bebojoan sak lawase amin asal asal Angga Biyen mula siramu wis tak aturi la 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 golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane siramu digawe lara digawe lara ora urung saiki ne dadi rondo kabeh iki ora perlu dibedeni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane Piye, Mas? enteni rondo Manane lho. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Tresnamu lan suci. Asal sing tak suwun sing sing gedhe gedhe. pangapurane Oh, Mas. Andung tresno bebujuan selawase Andung tresno bebujuan selawase Amin. Ya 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 Iya. Ternyata kompak sekali lo nyanyi-nyanyi lo. Yo, wah, oh, ayo Mas, Mas Reza, Mas Demak, yo, bolot sokek semuanya. Nah, Ora usah repot-repot ngono kuwi lho. Ya. iya, iya. Lama bos katon tejane yen mbok berangkat
Reza. Makasih ya Bangku. Oke Mas Reza. Sembah nuwun. Oi. Medi pengen, Medi rene Met. Bolo cokek kumpul kabeh ayo Met. Medidun. Tabung ijo. Mas Wakene ning sebelah. Oh iya wes. Lanjut. Mas Grandong yo ning sebelah. Grandong gromong tok ra rene. Pacaan. Yo. Sarwasri Jrobat. Kandhane kok. Ini lagu kebesaran dari Cokek Mania. Iya, emang ini beliau ini selalu hadir. Ada, selalu hadir. Tim penyemangat ini Pak D. Ya. Ya lanjut. Pacaan deh. Penyemangat ini Pak. Ya. Pacaan yo asli Jrobat. Suara apa-apa. Ya. Ya, ayo dong. Ya. Yo. Ning isih
segoro Amelia numpak perahu layar Iki nomsu ke pariwisata Kebul wis sore kuwi tinggal apa katon awe-awe kayogane becé bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe ya Oke. Luar biasa, semakin malam semakin okas banget.